Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ngane-ngane. Bangsa wis njogete ya enak nggone Jawa. Iki bangsane Gandharwa. Pancen bener aku Gandharwa Kalapati. Ana wong nganggo serban, nganggo jubah. Wong Arab ya. Iya. Wong Arab. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Nek ngomong banter Gandharwa. Pancen bener aku wong tanah Arab. Saka negara Ngerum. Utusaning Sultan Al-Ghalbah Syekh Subakir kang dadi aranku. Syekh Subakir Jawa iki tentrem. Wis manunggal bangsa alus kalawan jalma manungsa. Kok dadak awakmu iki dayok. Awakmu iki wong neko. Wani ngrusak kerukunaning jalma manungsa karo bangsa alus. Minggat ae. Nek awakmu daya tujuane apik ditampa karo wong Jawa. Nek tujuanmu ngrusak kerukunan, minggat to saka papan kene. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Tujuanku apik, ojo nganti sing dadi panguwasa ana nggoning tanah Jawa iku Jimpri Prayangan. Aja nganti sing dadi panguwasa ana tanah Jawa iki bangsane Gendruwo. Sebab apa? Bumi tanah Jawa bumine subur. Kudune sing pantes manggon ana papan iki jalma manungsa olah tetanem. Nandur pari ana nggone sawah, nandur jagung nang nggone tegalan. Kena didhahar dening anak keluargane. Mula saka iku nek nyata-nyata aku bangsa alus, bangsa Gandharwa golek papan liya. Aku gak ngusir, aku gak nunduk. Panggonanmu nggone kayu angker, panggonanmu nggone yaiku alas grumbul-grumbul kang wingit. Aja dadi siji karo jalma manungsa. Kir. Bakir. Kir. Omonganmu tambah gak karo-karuan omonganmu. Ora gelem minggat saka papan kene. Mati dening Gandharwa Kalapati. Ana prapa pangedananira. Ana satriya nentang perkara ing majaning Tegal Kurusetra. Budayane wong Jawa beda karo budayane wong Arab. Aja dipeksa wong Jawa nganut karo tatane wong Arab. Minggat saka papan kene. Gelem minggat yen wis bisa nyebarno agama Islam ana tanah Jawa. Wong Jawa wis duwe agama. Aja ngrusak agama wong Jawa. Ora enggal minggat saka papan kene kumlawe tan remek gak ro Jawane. Syekh Subakir, awas lo. Aduh. Abotane wong Arab. Gawedhe nek wong Arab iku temenan. Aduh. Antem pisan ngelu ae. Ya. Gandharwa Kalapati tadi ngono. Lo. Paco. Ojo melayu Syekh Subakir, awas. Hoi.
Aja mlayu. Lo. Awas, taas, lo paco, taas, lo paco, lo paco, gak kena disembranakno kadigdayaning wong tanah Arab. Syekh Subagir kurang kebat nggon mulesan kecandak Gandarwa Kalapati sebetno Bandala dadi sulaming bumi parat. Hei Wadyabala Gandarwa, Wadyabala Gendruwo kabeh, Gendruwo kabeh. Gendruwo iku ya ana sing lanang, ya ana sing wedok gendruwo. Nek gendruwo Gunung Tidar ya ayu-ayu gendruwo Gunung Tidar. Sing sesuk kene gendruwo teko Jaga Satru. Sapa ning ngene punden Jaga Satru iki Nyai Losi kowe ya. Hei, Genderuwo kabeh. Maju bareng kroyok Syekh Subagir. Wah. Hai. Lope. Maju bareng. Hai. Hai. Lope. Lo
sing ati-ati Syekh Subakir. Awas. Hai. Wah, parah. Lepas yo. Iki sing mbok jaluk. Yo. Lepas yo. Tak tamai tombak Kiai Panjang yo Kiai Sepanjang bedah wadu ing Gandarwa Kalapati pas iki sing mbok jaluk kena dayaning tombak Kiai Sepanjang ya Kiai Panjang paringaning Sultan Al-Galbah sirna dening Syekh Subakir. Ana kaelokan maning kaanehan maning nggoning tanah Jawa. Lho kok iso getih muntrat nang kain mara getih langsung ilang lho kok iso lho. Digdaya wong tanah Jawa. Mulakno ya kondang lho. Iki mang getih tok iki mara ilang lho. Ayo Gandarwa tanah Jawa tandingana Syekh Subakir. Lope tak canda lope tak canda lope tak opo lope Pacho Syekh Subakir tandingana. Tak tamai Kiai Panjang ya Kiai Sepanjang sirna dening Syekh Subakir bangsa Gandarwa lapa
Lha iki lho. Keanan maning lho getih sakmeniki lho iso ilang kok. Lah ya digdaya wong tanah Jawa. Pinter sulap, pinter sihir wong tanah Jawa. Ayo, saya Subakir tanding ngono. Wah. Wah. Bojleng iblis laknat padha melu jejogetan. Saya Subakir digdaya wong tanah ngarep iso ngalahno Wadyabala bangsa Gandharwa. Subakir Andin dalam sak gedhe Pinetro. Iya.